Piye kabare Cahayu? Sehat, Mas. Sehat, alhamdulillah. Jenengan lak ya sehat ta? Sehat ra sehat purah ngono wae. Sing penting Didit. Aku nggumun piyai Ngapa, kene iki Mas? lho, Nduk. Ngapa? Kuat kok kono mlebu kono teko kene kok ora nek omah elek iki jane mbut gaene dopo. Lah ya piyai mriki iki jan jos-jos lho, Mas. Kok gek do ngingu tuyul. Masa wong sakmene kae ngingu tuyul kabeh. Mulane apa-apa nek ra takdir sugih iki mbok kaya ngopo ya ora dadi. Kaya to? Aku dikandani nek kowe pengen sugih ngingu tuyul. Aku sidane ning Gunung Kawi, njupuk papat rega 20 yuta. Sampean niku? Tak adai kerdus. Ya. Aku numpak bis. Malah ucul loro. Ucul nanti gekno. Ucul loro. Waduh ki piye garek loro. Ya garek loro, Mas. Tak bakoi tak kai lakban. Membere plepeken mati neh siji. Gusti Allah garek siji. Garek siji ki walah mbelinge pol. Mas. Ora tau gelem nyolong. Lah, padahal mbiyen perjanjian nek bojomu nek kowe arep ngutuyul bojomu kudu gelem mimiki. Wah, tenan. Bojomu kudu gelem ngemiki. Jek siji ora nyolong mung mentil ae Mas obate. Tuyule ya njaluk penak tok ya an. Ngerti seneni nyolong-nyolong ngono malah matane meneng. Ya nyanyi apa ngono. Mas Joko ngersake napa? Iku biasane pun sinten? Pak Joko Kang Kersadana Swanten. ngersaken napa? Wonten Pak biasanipun Kang Kersadana Swanten nggih. Rengeng-rengeng nggih timbang gagas negara iku ulah mumet Pak. Sing rebutan dana desa sing ramu mboten sang gagas kok. Enggak Pak, mbok pilih request kemawon. Sing jare MBG. Iki sinten iki? Wah, lah Sugeng Dalu Mas. Bagus men sapa iki ya? Mantan kiper Liverpool iki. Enek men. Ya iki dasar kok apa? Seragen men nggih Mas. Heeh. Oke, nyuwun. Lah anake sapa ki ayu-ayu men. Lah aku ki mung arep duwe anak sing pengen sing ayu po bagus kok ora kelakon. Lah untukku bojoku untune merongos kok ngono ya. Ya sabar. Kangen teng ati ya, Mas. Iki apa talok ki? Ya, iki lagu kelangenan kok. Adi Sakandhek. Oke, Mas. Saka Purworejo Tuban. Geron Tuban.
rasa kangen ra bisa nari hamong sira tak bisa nambani hai Jan Gumen ya Mas. nggih Mas cah saiki iki Jan piye Mas rasa sopan santune selah gablek tenan lah piye sapa kae sing endi Plonco. enek wong tuwek linggih nang kono gedandap ngutake wedang ora akal-akal amit dhe apa piye gedandap selak kejar tayang ya Mas mripate ndek ngene Ya, ndek Mas. ya depan sing penting aja lali sedekah betul Mas wong omah-omah wong urip bermasyarakat ki aja lali sedekah wis sing baku kaya bojoku tak andani nduk mulai saiki ajar sedekah gandeng kowe dodol teh kopi es teh tetek bengek Iya. nek Jumat gratisno kabeh nek Jumat iku digratiske Mas gratis kabeh alhamdulillah saiki warunge bojoku laris banget alhamdulillah ning nek Jumat tok dadi nek Senin teko Kamis ya nek wong moro selapo langekno kapian nek Jumat laris banget sepi nonton Mas tak jempol nduk aja semalang wong bagus terus aku kira bakal ayo rasul aku bali bisa sumating ana ing sisiku Haji Saka. Iya, Bio. Apa, Mas? Wis elok wis kaya sedayu Anceme. mumetke kancane ae